Biru lah iki tau salat ta ora le. Lho. Kok ora tau salat iki piye jenenge wong Islam iki nglakoni salat 5 wektu 17 rakaat sedina sewengi. Sing kandha sapa? Yaine. Lah iki wayahe salat ngasar kowe do dhuwur panggung ora salat. Ayo kowe. Yo kowe. Lah wong ajare ketoprak tanggung jawab kowe. Tanggung jawab tau turun ketoprak munggah panggung medhun salat sik munggah neh. Mangke kowe nek muni wong muslim apa? Jadi nek asar gak iso ya magrib engko lah. Magrib apa? Lah kok nek magrib ya ora iso. Bar ketoprak iki mangan, ya wareg kendho keturun. Ora sempat salat magrib. Dadi kanjane swarga-swarga mbak. Ora iso. Ora iso ketoprak iki ngono wareg kan keturun. Nek magrib ra iso ya isak to, Mas. Ora iso ketoprak kadang ana ndandute, sore diayahi jam 6:30 muncul dunane mercane dar wis gak sempat salat isa sobe ning akhiratul kasana wakina ada banar sing digeceki ketoprak sik dipacul malaikat dasem kowe disenso berarti nek salat asar gak iso. gak iso magrib Gak iso. isa gak iso Ora iso. Lah nek telu iki gak iso. Apa? Ana sing iso. apa subuh ketoprak bar jam piro Jam 2:30 jam 3. perjalanan kene Pati kota kene Rembang pirang jam Yo sekitar 2 jam. teko kono jam 5:30 kowe tau tuh man ketoprak kok salat subuh jam 5:30 malaikat tidak wis do turu Gusti Allah wis gak nampa ndor sing telat ndor kadaluwarsa mate iye bongko iya kowe lho kaya aku niki lho salat arang-arang karuan lho Lho kok malah arang-arang? lho nek gak tau salat iki ora tau Salat apa kowe? salat Idul Fitri dewi Jadi salatan ora 5 waktu setahun pisan sing penting gak salat iki ora tau dan sesuk iki ana neh. salat Idul Fitri karo salat sesuk Idul Sitoke lho Idul Sitoke iku dolan kancane Fitri kok kancane Fitri itu korban iku lho nyembelih wedhus usole fardhu nyembelih wedhus iki Nah, cara sunane Sariman ngono 4 ayate meteng kaya Kiai Pati sing viral. landi Ijo. Ijo. enak Ya Bu. enak aku dhewe ora dadi ngono iku ya Belah saman. bisa kan Coplos ya. Amit ya. ya Opjam tuh. barek Iya wis. Persis Bu. Ya, persis ayo. Persis sing saiki digondoli kok ya Bu ya. iku sak perguruan karo aku aku mau padano kiai sing iku Donga pamuji kanggo dulur-dulur baca. baca kene man waktune wis sore kok disambung kok bengi